Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalanmu. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Iya. Setyaki Wonten timbalan. ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna. Lho, Durna mriki. Iya Setyaki. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Kose urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti eneng perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki eneng perkarane. Perkawisipun Aku arep diboyong ning Ngastina. lajeng Koko Prabu kersa menapa boten? Ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajahe tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa. Setyaki Wonten dawuh. ngundurke Kurawa. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun diparilah Piye? menawi Kurawa sampun mundur, Durnanipun ketingal parang dipun ajar. Piye Werkudara? Entuk, aku sing entukke wis. Wah, caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho aku rak manajermu to, Pak. Entuk, mak cilik entuk. Setyaki wonten dawuh, Mas. Kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget nggonmu ngajar. Penda-penda aku weruh kowe ngajar Durna, lek mung ngajar sak penakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Asih jeneng wong ngajar wong nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hi, kowe ngono ki?" Ha ya ora lara kok, ya ben ngono kuwi kok ora. Entuk boto keprokke boto, entuk gendheng keprokke gendheng. Nek cara aku sah. Wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat kok. Lho niki ngestaken dawuh. Gatotkaca Antarja awat-awatana makmu cilik. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Prabu. Wah, gerak. Wah. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakit nawang sesangka. Nalendra Pekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak. Katri kumulung mangrembak ing wadya. Urja kurore kagiri-giri. Sidha madaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangarenipun Satringga Dipati Raden Harya Werkudara nadyan sedaya pating kalsik angraosi dhateng menapa sampun ngendikaken dening Raden Werkudara parandene dhateng wonten ingkang wantun kawiyosing pangandikan amung kendelan kiwala datan mubah datan musik nadyan uta ing Amarta Prabu Darma Kusuma nganti sasat kaya Pratima Kencana tegese golek kencana Mas. Sumara cayaning nata ing Amarta anti kaya golek kencana. Mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring ganten wadu Jarawangeca. Nginanga durung abang durung manding pasaring pertula kasaru geger njaba. Piyak ngarsa takaping nguri seban ponamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora rumacan kula rangkeng Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung sawanipun pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang wantun mancat Pantriti minggah datulaya karya jingak kang sami mrati kanca piyak piyana dayung minggir jaluk dalan. Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada Paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima sesemban kula Bapa tiyang sepuh kula Penemban
gondok bleguduk selalu gembol, semorante, hawela. Lha nuwun inggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sowanipun ing bapa ing Sukalima. Mangya widada sowan kula niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa padung anak Prabu Puntadewa, Nger. Anak kula ing negari Ngamarta. Bapa penemban kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah. Nok-non inggih nok-non. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima, Nger. Bapa penemban Durna katuran karaharjan rawuhipun penemban. Oh, anak Prabu Ndarawati inggih penemban. Wilujeng, Nger, wilujeng niring sambikala. Panjenengan ugi mangke raharja to, Nger, pangestunipun Bapa Durna winantu ing Suka Basuki penemban. Syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki, Nger, anak Prabu Kresna. Durna bapakku. Padha kandirarja rawuhe Durna bapakku. Anak-anak nindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti. Werkudara tak tampa li, Nger, nang. Kowe ngabekti karo wong tuwa ya. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya. Bratasena Tak gegem dadake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang kepenak. Oh, anakku murid sing tak tresnani ki ming kowe Werkudara. Ora ana ingkang gumana musik ana penggali wong tuwa kejaba mung anakku siswa Werkudara ya Bratasena. Ya. Piye banyu suci Perwitasari isih? Ya isih. Syukur. Oh, penana sing apik-apik ya Bratasena. Kuwi nggonmu, kuwi tekmu. Aja saben wong tak wenehi banyu suci Perwitasari. Oh, suwe-suwe entek. Nek wis entek banyumu, boyokmu mesti kena. Wah, iya. Aja saben wong tak tetesi. Netesi kena ning gilak-gilak. Iya. Sowana ning Sukalima. Aku isih duwe banyu herbal. Durna bapakku iya. Sesuk tak peken. Kuwi iso dienggo kasantosan lan kesarasan lahir batinmu. Iya. Prayogakno nggonmu lungguh. Arimbi piye? Slamet. Waras to? Waras. Naga Gita? Naga Gini. Heeh, naga Gini. Slamet. Ora ngayu piye? Slamet. Syukur Werkudara. Kuwi wae tok sing tok nahi banyu suci Perwitasari. Iya. Aja liyane ya. Iya. Arjuna, kula wonten paring adawu, kula bekti, kula kunjuk penemban. tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana ya Nger Cah Bagus. Inggih. Kowe saya tuwa kok saya bagus. Inggih pangestunipun mekaten. Ya kuwi saka Jaya Kawijayanku sing tak paring karo kowe. Ya kuwi asmara tantra, asmara ndana lan sak piturute. Inggih Bapa penemban. Abimanyu piye? Slamet to? Pangestunipun wilujeng. Kae putuku sing tak tresnani. Sembadra piye? Inggih wilujeng. Sri Kandi? Wilujeng Bapa penemban. Larasati Manuhara? Wilujeng. Dresanara? Inggih wilujeng. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Oh, ya wis nek ora ana. Tresnanana kabeh iki minangka dadi tetimbanganmu. Inggih. Sesuk nek ana sing ora pati ngomong aku ya salah ka. Inggih, mangke gampil Bapa. Oh. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho, nek kula iki inggih penemban. Slamet teng kakung. Nger Cah Bagus pangestuku Tampanana ya. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Lho, lah kok iki Pandhawa katon gotang. Pandhawa iki kudune 5 cacahe. Lah kok ameng ana 4. Yen nuwun sewu Kandang Kula Yayi Sedewa sampun sawetawis nilar kasatriyan penemban. Lho. Sedewa lunga. Inggih. Menyang endi? Iki kula piyambak mboten mangertos menika nembe dados pirembaganipun para kadang pepunden. Oh, ora nyono ora gagas yen to Pandhawa dina iki gotang cacahe mung kari 4 merga lungane Sedewa. Bapa penemban
Malah sak mangke Gandeng Paduka sampun rawuh wonten praja ing Amarta, duka menapa wigatosipun. Namung ingkang baken Gandeng Paduka menika tasih ngakoni bilih Pandhawa menika siswa panjenengan. Bapa menemban menawi Paduka ngertos kadang kula sedhewa sak mangke mapan wonten ing pundi. Oh, menawi menika gampil, Nger. Gampil. Madosi tiyang menika gampil. Namung samangke kula badhe munjuk atur sapa Paduka anak Prabu Puntadewa. Langkung rumiyin mangke sasampunipun menapa kula aturaken menika dipun tampi menawi Paduka badhe nyuwun tulung dhateng Bapa ing Sukalima supados maduri dados sedewa. Madosi dhateng kadang Paduka pun sedewa menika. Oh, paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Inggih Bapa Panembahan panjenengan prisa piyambak. Ingkang Bapa ing Sukalima menika pendhita kondang monyor-monyor. Kondang kalukengkrat jagat ngantos keberbeken ngumandangipun Begawan Durna. Ya pendhita ingkang digdaya, ya pendhita ingkang lantip panggraitane. Bebasan kula menika ngertos sadurunge winarah, ngerti lakon ingkang ora kula ngertosi. Inggih Bapa Panembahan matur sembah nuwun. Ingkang salajengipun Bapa samangke rawuh Paduka wonten wigatos menapa? Ah menika mengaten, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana kadang Paduka ing Ngastina. Koko Prabu Ngastina utusan Paduka Bapa Panembahan Durna. Mekaten. Wigatosipun menapa Bapa Panembahan? Wale-wale menapa? Kula menika ngantos bingung. Krana Sang Prabu Duryudana menika nuwun sewu nampi sasmitaning dewa. Bila samangke Jawata menika badhe matedhakaken kanugrahan. Inggih menika wujudipun wahyu. Wahyu menapa kula mboten saged mangertosi, anak Prabu Duryudana ugi mboten mangertos. Lan papanipun dumawah wahyu menika wonten pundi? Anak Prabu Duryudana ugi mboten mangertos, kula ugi mboten saged ngaturaken wonten pundi durungipun wahyu menika badhe dumawah. Namung semantena ngendikanipun anak Prabu Duryudana wonten tiyang utawi piyayi ingkang sak mangke mangertosi naminipun wahyu menika kala wau lan badhe dumawahipun menika wonten pundi? Menika piyayi menika kala wau presa wondene priyagung ingkang dipun sasmitakaken dening dewa tinampi dening anak Prabu Duryudana menika mboten sami kejawi namung anak Prabu Ndarawati inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mugi andados ing kawuningan, Ger. Nalika semanten kula menika sampun jujuk wonten negari Ndarawati ngupadi wonten pundi legahipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nanging aturipun para nayaka punggawa Sentana Ndarawati bilih Sang Prabu Kresna nedhengipun tindak tumuju dhateng negari Ngamarta tanpa wangsul dhateng pertapan Sukalima tumuli kula angoyak dhateng tindakipun nata ing Ndarawati dumugi wonten negari Ngamarta mriki. Ah, Gandeng samangking Bapa sampun praparang sowan wonten negari Ngamarta lan sampun ngaturaken menapa wigatosipun kula nuwun sewu panci saestu kula menika sowan boten betah kenen para Pandhawa. Mboten betah kalian Paduka anak Prabu Puntadewa, mboten. Namung kula menika badhe betah kalian anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wondene anak Prabu Sri Bathara Kresna samangke badhe kula boyong wonten negari ing Ngastina. Mboten keteng namung sekedhap kemawon, bebasan namung sak umuring jagung sak uruping damar. Anak Prabu Ndarawati kedah saged ngendikaaken wonten kersanipun anak Prabu Duryudana, wahyu ingkang badhe dumawah menika kala wau wahyu menapa? Lan papanipun wonten pundi krana anak Prabu Duryudana samangke kagugah raosipun kepengin kedunungan wahyu menika kala wau. Inggih mekaten Bapa Panembahan. Inggih, Ger. Menawi dipun marengaken kula tak sambung rembak kaliyan anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Durna kula semanggaaken purbawasisa wonten asta Paduka Bapa Panembahan ing Sukalima. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Ger, anak Prabu Kresna. Wonten dawuh Bapa. Kula kinten kula mboten badhe ngambali atur kula. Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna sampun midhangan piyambak menawi kula aturaken dhateng anak Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Inggih, kula sampun mangertos Bapa Panembahan. Nanging kula nuwun sewu. Menawi dinten sak mangke kula menika lajeng badhe kaboyong wonten negari Ngastina, kula nuwun sewu lho Panembahan. Mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng parang Paduka. Namung tasih wonten kewajiban ingkang dereng saged kula rampungaken. Mila kula nyuwun wekdal sawetawis mangke menawi sampun purna kewajibanipun nata Ndarawati tumunten kula badhe sowan wonten negari Ngastina. Mangke riyen to? Kewajiban menapa? Kewajiban menapa ing panjenengan tindakaken? Kula badhe nyuwun priksa
jagat menika sampun ketinggal tentrem. Ternyatipun paduka anak Prabu Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan, dewa ingkang ngandung katentreman. Mongko jagat menika sampun tentrem, jagat menika sampun ayem. Panjenengan nggadahi kewajiban menapa? Kula nuwun sewu, panjenengan supe. Supe bab napa? Pakaryanipun Nata Ndarawati menika mboten kok tukang nentremke jagat tok, menika mboten. Nanging kula menika dados pujangganipun para Pandhawa. Menawi wonten abang biruning lelampanipun para Pandhawa, menawi wonten amis bajining lelampanipun para Pandhawa, kula ingkang tanggel jawab. Kula nuwun sewu, Pandhawa ayem, Pandhawa tentrem. Panjenengan badhe pados pawadan. Supados boten purun kula boyong wonten negaring Astina. Boten perkawis menika, Bapa Durna nembiki mawon paring dawuh kok sampun supe. Supe bab napa? Lho, panjenengan sampun dawuh bilih Pandhawa menika gotang. Namun kanton sekawan kedahipun gangsal, panjenengan sampun nyebataken nek sedewa boten wonten. Lho, oh iya, Deng. Oh nggih, nggih. Sedewa samangke lajeng wonten pundi? Nuwun sewu. Sakmangke ngaten kemawon. Menawi Bapa Durna isu mbetahaken Nata Ndarawati, kula sagah sowan dhateng negaring Astina. Ning kula suwun Bapa Durna kendel wonten ing mriki. Lho, kok kula kendel wonten negaring Amarta? Panjenengan sampun sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Sedewa? Nek Bapa Durna saged manggihaken adi kula Sedewa, kula badhe matur wahyu tuwin papanipun ingkang badhe dumawah. Wonten pundi papanipun? Wahyu menika badhe tumedhak. Nanging Bapa Durna sampun saged ngaturaken wonten pundi kadang kula Sedewa? Kula ugi mboten badhe munjuk atur ngersanipun Yai Prabu Duryudana wahyu menapa naminipun lan dawahipun wonten pundi kula mboten badhe matur. Lho, nuwun sewu, menika mboten adil ya. Lho, mboten adilipun wonten pundi? Lho, kula goleki wong niku kudu mikir tenan e. Kula goleki anak kula Sedewa menika kudu ngulir budi ngasah kadewasan, kudu budidaya. Nek perlu kula mlewangi mlaku sing adoh. Lha panjenengan katon ngendika menika tegese ora adil. Wong ming karya omong kok karo wong budidaya goleki wong sing lunga mlaku adoh takon mrana mrene. Kula nuwun sewu. Pendhita kok takon mrana mrene menika lajeng kawaskitanipun kangge menapa? Kula nyuwun pirsa. Pendhita kondhang monyor-monyor jarene wasis waskita ngesti ngerti lelakon sing durung kelakon, ngerti lelakon sing panjenengan menika mboten prisa. Lah kok dadak takon menika nuwun sewu lho. Nek pancen lantip panggraitane, nek pancen pinter tenan wonten mriki sagedipun ngendikaken dhateng Yai Prabu Darmakusuma. Sedewa mapanipun wonten ing mriki, sakmangke kawontenanipun kados mekaten. Tumuli mangke Werkudara ingkang badhe jumangkah mboyong kadangipun ora gelinggih mriku Sedewa. Ora ngono to Werkudara? Yo. Mila sakmangke monggo. Bapa Durna paring pangandikan wonten pundi dunipun kadang kula Sedewa. Dinten menika kula aturi mboyong Nata Ndarawati. Ning nek nuwun sewu, Bapa Durna mboten saged ngaturaken, lha inggih sampun. Panjenengan kula aturi kondur piyambak wonten negaring Astina. Kula tak wonten mriki kemawon ngrampungke pakaryan kula penemban. Durnaina panalingane ala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana mustaka kabuncang mungging wana ing godhog bleguduk suwalu kimbol sumarante hawala. Kula saged ngertos kok, Nger. Kula saged ngertos punapa ing dados kersanipun anak Prabu Ndarawati. Pangendikaanipun anak Prabu Ndarawati mekaten menika janjane nolak kanthi alus. Anggen kula badhe amboyong dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten negaring Astina. Panjenengan janjanipun boten purun sowan dhateng negaring Astina, ning kanthi pawadan panjenengan dawuh kaliyan Bapak ing Sukalima supaya kula mening goleki anak kula pun Sedewa. Oh, kula aturi blaka suta kemawon, Nger. Kula aturi blaka suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun sowan dhateng negaring Astina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Lho nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun prisa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika Kak
Matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadhange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumunten saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Lho nuwun sewu. Kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babagan menapa? Ngumpadi wonten pundi denengipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kala wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yai Prabu utawi anak Prabu Sedewa sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah inggih nyuwun pangapunten kula boten badhe bidhal wonten negari Ngastina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih, katone suci, katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa nggih? Sithik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ingkang sekawit kowe kuwi wong tuwa, aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembug kanthi becik-becik, dirembug kanthi apik. Kanthi rembug bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi panca bakah. Ning bareng kowe ngunekke to pendhita Durna iki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika siripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mboten nderek sowan. Anane Ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampeyan mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngatur iki mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem, tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak jagat raya. Nek sampeyan ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, oh nuwun sewu, cetha Ratu Darawati ku yen titis Wisnu mung kandhek ning pangucap, mung kandhek ning pekabaran. Ning sampeyan dudu titising Wisnu. Sampeyan ratu watake angkara budine Candala. Mangke rumiyin, sampeyan ngarani kaya ngono dasarmu apa? Lho, dasare sampeyan ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampeyan malah gawe dadaning pasulayan perkara niki, dak mang dadekke pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadekke pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik, sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Natandrawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon? Wah, Kresna kakangku. Werkudara rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to? Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mengelingke, aku ora edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep ngewangi karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae piye? Aja kok meng kowe siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yen ngono apa aku kudu ngruda pariwasa karo Natandrawati? Lho menawi panjenengan badhe ngruda paripeksa kaliyan Natandrawati kula semanggaken, kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sak biyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat.
Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya. Ha. Ah, menawi mboten purun titenono karuta paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten Jawi ben ban. Monggo. Kene menapa namung tetulung dateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awel miwah boten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu wiwit mudanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang Raka Indrawati sowan dhateng negari Ngastina, tumunten sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina badhe dipun jangka pejahipun ingkang Raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinandhing karo Prabu Kresna, tiyang kang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negaring Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu. Mila samangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari panguwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi ngantos sakmangke Begawan Durna bapa menemban nganti para Sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung betha kadang kula pun setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sakbiyantu. Utaminipun Werkudara Janaka mboten purun sakbiyantu kaliyan ingkang Raka Indrawati. Miwah Werkudara mboten purun ndhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka Indrawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si Adi kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pun kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsa, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangane dhewe. ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing bisa diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener Swita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskita ngesti, ngerti sadurunge winarah, ngerti sadurunge digawe.
Durna kuwi ampun lho, aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep swita karo sapa coba? Ora ana sing tok switani. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe kuwi swita Durna, kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak ki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ya ra entuk aku ngewangi karo kowe nyingkirke para Sata Kurawa. Lahir batin, Lahir batin. ora kepeksa. Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu Adi Kustyaki diajar kowe piye? Ya wis ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho, kok iya ning ora tenanan piye? Wah, sencaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora buli lan ana kula ngrencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Mengkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula sagah. Lahir batin Janaka, Lahir batos kok Prabu. ya to yen pancen kaya mengkono. Pun Kakang wong kari manut. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngedari Ngamarta menika sampun ketingal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadang kula pun sedewa. Mboten pati-pati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Praja Indraprasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadang kula pragil Yai Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, Nggih. dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para Sata Kurawa. Yo, ngestake dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tatanan para kawula lan wadyabala aja nganti ana ingkang kesempyok ing ngaradan. Lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok petung nganggo atimu ingkang jero. Percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sawise wis paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nek ngestaken dawuh. Budal kang padha simba ingsun kundur ngedaton. Kawula ana nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangku Yayi Nekula. Purna gatining pananggilan. Sanotrasa kundur ngedaton jeluk saking damparan ketara kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Promban Cethi. Manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingin samya ngampilu paceraning keprabon. Kawijinan saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Kakang Durna priye kabare? Anggone si Kakang kepengin boyong. Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora? Wah, pripun Mremban pikantuk damel menapa mboten? Anggen jeng andika badhe mboyong Koko Prabu Ndarawati kepareng ingkang putreng Banjar Jungo mundur sasana Cemadong lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bawa Durna putra pun Surtaji Cemadong dawuh. Bawa Mremban putra pun Kartomarma Cemadong dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Swatama Cemadong dawuh. Dicune wonten dawuh Kakang. Ah, nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra Ndarawati tu nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadan kula wis gawe-gawe karti sampe kok yen to rawuh anak Prabu Ndarawati dikersakake dening Sinuwun Prabu Duryudana parandene nadyan kathah paweka ingkang dipun ngendikaken lerekipun namung badhe boten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados paduton antawisipun ingkang ngraka ing Sokalima kula kalih Sinuwun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datulaya ing wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negari Ngastina. Tan wurunga badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres.
Lajeng kersanipun Kakang Durna sakmenika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Ndrawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Dur, Nun. Krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora ming kepenak-enak kapienak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndrawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkata. Nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamunten lho Man, niki mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidhal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Koko Prabu Ndrawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa, mengko ndak malah wonten tibaning kurban malah mboten prayoga dadosanipun. Iya, Dur. Nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tumuli mangkata. Nok-non yestaken dawuh. Surtayu Kartomarma Swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndrawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndrawati kudu rawuh negara Astina. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Mangkata dina iki. Swatama mangkata. Kartomarma Surtayu Dursasana kabeh wae Parasata Kurawa ora wiji mbaka siji. Durgempa Dursena kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji, ning maju amana dikroyok negara Ngamarta. Yen maju mbaka siji kowe tak bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndrawati. Nanging yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Estana dawuh Kakang Penemban Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitirane ngasta. Kang mitirane ngastane ngasta. Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalanmu. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Nggih. Setyaki wonten timbalan. Ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna. Lho, Durna mriki. Iya, Setyaki. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Kosek urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti eneng perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki eneng perkarane. Perkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina. Lajeng Koko Prabu kersa menapa boten? Ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajahe tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa. Setyaki wonten dawuh. Ngundurke Kurawa sendika. Ngestaken dawuh. Nyuwun diparilah piye? Menawi Kurawa sampun mundur, durnanipun ketingal parang dipun ajar. Piye Werkudara? Entuk, aku sing entuke wis. Wah, Caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho, aku rak manajermu to, Pak. Entuk, Mak Cilik, entuk. Setyaki, wonten dawuh, Mas. Kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget-banget nggonmu ngajar. Pendha-pendha aku weruh kowe ngajar Durna, lek mung ngajar sak penakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Sing jeneng wong ngajar wong nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hi, kowe ngono ki?" Ha ya ora lara kok, ya ben ngono kuwi kok ora. Entuk boto keproke boto, entuk gendheng keproke gendheng. Nek cara aku sah. Wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat kok. Lho nggih, ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja. Awat-awatana makmu cilik. Lho nggih, ngestaken dawuh Paduka Prabu.
Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelari rawang kaget ta Setyaki dasar para nyata Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungna tinimbang tak obrak-abrik barisanmu lho aja ngawur sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina rasa kakean gurem tanpa guna kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu kaya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayuh langka ana dhisik bathange Setyaki lho wani anakku biyen wani saiki wani ora ana jamak lumrahing sencaki wedi karo para sata Kurawa babu baru ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Adipati maju jangkah dibantangan ora dadi kandha aja jundang Raden Setyaki kene marganing patimu maju Surtayu
minggir. Gatotkaca Siwa Kartomarma monggo Wulandari mundur ora bakal mundur lah ingaten kula kedah wantun kalian panjenengan kokan bebangal mati ha Antarja Swatama anane iki ayo Pakde Durmagati Antacena ya kaya apa aku sing tekaning pati jelas aku ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati pengen urip mundur lah ijo aku ora gelem mundur boyong Koko Prabu Ndalawati Koko Prabu lah gelem tak boyong ning negara Ngamarta lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo. Kaya apa aku sik sing ngantem manut. Ayo kowe gage mati jeneng aku, Wah! Edan. Mati kowe. Pecah diadiamu, semplok kowe. Modal edan. Kowe anak apa ta kowe? Nyatane ora apa-apa nyamburinya. Lemok. Wangsul Bali piye Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe nggih Pinanggi Setyaki sajaipun nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten man nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten lato. Nesu kula ditantang langkauna bathange Setyaki. Kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu. Pecah siramu, bangga utayone diadi, Man. Aku ya weruh kok. Nggih. Kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan. Nggih. Kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Belah Surtayu kowe meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak. Karo Sencaki kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh nggih ming pisan niku bar niku sampean pirsa dhewe kula diajar Sencaki kula jotos mboten dirasake kula nyaut tumbak sing nguncalke tumbak sinten Man aku nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel pancen tak sengaja kena cengelmu to gengeng
untung ming alon. Dadi ming tatu sithik kula tumbak ngiwa, endo nengen kula tumbak nengen endo ngiwa. Setyaki obo karo prajurit mburi duncali godo candak saut. Sabetke tumbak kula cleng suarane kemenclang mletik metu genine. Mboten suwe tumbak kula disuntreng kalih Setyaki. Di apa? Disuntreng. Disendal ngono lho. Disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah. Pruk ngono. Kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol. Rumah sakit pundi, Man? Ada. Ajeng priksa. Mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro. Niki wae kula jangkon karo sampean, kula nyawang sampean kaya kirik, prek. Karto anu Surtayu ki nek karo aku jan ketok kaya dem-deman. Pejah kula, Man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Gatotkaca. Kula wanek-wanekku kula antem mboten napa-napa. Kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semaput. Bar niku kula dipolong gantang dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece samber bathuk kula. Mek ngenten iki, Man. Ngene iki. Kula wis kalah. Gumun kok aku ya. Kartomarma iki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju inggih, Man. Mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji. Isin kula, Man. Suwantamane anak pendhita ampuh kok ming di tangan siji karo Antarja. Asem. Sencaki dudu. Ketemu Gatotkaca. Salah. Antarja luput. Ayo bedhen coba, Man. Ora ngerti Antaséna. Kula ketemu Antaséna niku wis ati kula wis telatapan. Mesti modal kula. Ning kula wanek-wanek kula antem diel-diel ra apa-apa. Dhek balik kula antem gencengel diel-diel gak apa-apa. Dugang cangkem kula, Man. Cangkemmu engko diel wonten kula telatapan nganti bengok slobat. Wah! Dibampet ngangge sikil cangkem kula. Slup. Legi. Oh. Entetina bal gawe ketape no, Man. Ora ngerti aku. Gletak candha awak kula cok banting teng lemah. Duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Nika. Kalah. Mundul. Ah iya. Antaséna bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin. Aku lho kok biasa, Man. Icin apa nggo icin nyatane kalah kok icin. Ala ya mundul mangane modal. Mbok ya wis niku wau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso ya wis. Klungsuk-klungsuk nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Musuh Antaséna ya padha. Ora sembarangan lho musuh Antaséna niku. Ora saben wong wani, Man. Lah sampeyan sing tuweke lawani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang, mung isane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae isa. Wedhus tenan. Wong tuwa dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Lho, tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Pironan? Maju ora le? Mungsuhe. Sencaki ana. Gatotkaca ana, Antarja ana, Antaséna ya ana. Arep milih sapa? Waduh. Abot kabeh, Man. Terus pun sekecake kula dateng niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora usah maju Cit, wis aku malah mangkel aku krungu suaramu, Cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, Nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih.
ning sak madya mawon lho nek kalah ya mundur ora usah dipeksa gawe lega Kakang Penemban Durna nggih Antasena Pakdi Dursasana ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe ming cendhenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Dik. Ana tembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emoh nek kon kalah karo Pakdi Dursasana. Atau nek dinyek wong sak kewagon aku. Antasena kok kalah karo Dursasana. Wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mencothok utekmu. Waduh. Kok luwih medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan. Yo. Halo apa? Halo apa? Halo apa? Hai canda. Awas banting jotos-tos. Banting jotos jiwit banting pengkal. Wedi marep tak mungkur ayo. Antemo legane atiku. Ngono. Ojan. Antasena jan. Wong edan, wong gemblung. Aduh, iki piye iki menungsa kok diceblokke nang lemah. Kapora kowe. Rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banting.
Jos kene iki sing ngrasake mangkele ra jamak-jamake. Ngantem banter pripun ra jamak-jamak kok ming dibanting-ting. Ayo mudar kowe ning ngono. Ora iki ra iso metu aku. Wis ben ning ngono wae rasa metu malah suwe kok. Mangsane cucuk kok ya. Weh, ondane iki dicabut. Dicabut piye? Ora dicabut kok ucul dhewe. Oh, edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget eling undang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Cebloke ondone. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabut iki dadak sambatan. Nyatane kaya ngene iki, Man. Wis meneng kok. Aja obah kowe nggih. Ngene apa iki? Rajake jero tenan iki to. Tak angkat obahe ora. Diugak-ugak sik, Man. Men saya enteng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah ora rumangsaku. Ora dingenekne iki ora. Ora rampung-rampung. Diangkate sing ngene. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblokke urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Ora entuk ro sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten jabuti tak ajar. Ceblokke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh diloko wae. Mutar kula wani neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man, nggo sikik to tak stope. Rasa kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlides ilah kula, Man. Kakang Durna. Pripun, Dik Pate? Mang mriki. Lho, Drasasana kaya napa? Niki diceblokke Antasena, Nerkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, ora pati juga mana. Enggak. Oh, wis. Ngati-ati, Pak. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek mboten rada. Aduh. Kok pedes to niki? Dik Pate. Pripun? Sampeyan salah li nyekel rambut. Niku dudu rambute Dursasana. Wola mula kok cendhek ora. Oh lho. Suwun, Man. Suwun Bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun-pripun. Aduh pripun iki Kakang Durna? Oh, nek nganti kakar-wikar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo Nata Ndarawati. Aku njaluk kanthi banget. Mbaya mulung atimu Senjaki, sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembukan sing apik-apik Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergo ujaring para pinter sak ala-alane manungsa iki sing ana apike, sak apik-apike manungsa iki mesti katabetan rasa ala. Kuwi mesti eneng. Mula nadyan kowe sengit karo aku, ning mestine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Nata Ndarawati. Mati aku. Majid.
Mak Cilik, mboten dawuh nggih. Ora wis diweling karo Wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep apa dikaya ngapa iki eyangku. Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Mak Cilik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Yen yaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae, Simbah ora usah dadak wedi. Padha Gungger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Mak Cilik mundur, mboten. Mundura, mboten, durung tutuk ning ngajar Durna. Iki mbahku Mak Cilik, ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Mak Cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedeni apamu? Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Konjur sampeyan dhewe anggepe aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Dindanake. Wes. Mak Cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak Cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora peduli kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Oh, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene marganing patimu bangga tak ayoni. Rekake arep purun. Sengkune pancen celeng tenan. Ngerti kene diajar sampeyan dhewe konjur dikarat sampeyan. Dhek mate dunduri mawon dhek mate.